kagum Cak Sugiono, Mas Anan, ugi Mas Hendro. Mari weh. Sing ono maneh kang isun welasi, sing ono maneh kang isun sayangi. Ivan, Mas Anan, Mas Denny Somer, Sugeng Rawuh, Mas HRB, minangkane pamurutan sedaya kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi sedaya kemawon. Thank you.
Ciu kira bela. Gus Haji, Gus Haji. Ayo Gus. Sebelum melaturi sebelum rawul di kampung Cak Sekiano. Mas Ipan, Mas Anan, Mas Deni Samuel. Samuel lah. Ayo Mal. Minangkani pantunan nih. Mas Malum deh. Di spesial album ini. Mas Mustang. Monggo Pak Panasihati. Thank you.